Nggih, siang Mas Bagong. Sugeng siang. Lah nggih, monggo tentang gembredek. Gembredek. Yen kepengin ngerti gugure gareng ya dina iki. Lah gak iso gugure gareng. Metu awan ki wis sirikan. Gareng ki metu awan wis ketok asline. Ping pindho iki main ning desa di Kesingan. Kaya main ning jero kulkas. Kok teng jero kulkas lho. Lah iki wademe wanyepe kok ngene. Aku kelangan. Kelangan apa? Nang kamar mandimu kelangan. Kelangan apa? Gagapi ora ono. Nang ndi wek wek ciblok ning rada entuk tombo. Entuk tombo. Rada anget mergo kene ana bancine loro. Kira kaya ditermi bangun. Lah iki bancine malah sing kesempatan. Ning iki yang namanya suka duka le. Heeh. Ning aku sadurunge ngomong kowe kok nganggo peci ngopo? Aku sing disunate, Mas. Oke menyesuaikan Menyesuaikan. Jane iki lah menyesuaikan. Apa? Kesuweratan diapaan. Ayo ki namanya apa sing kudu dilakoni ya dilakoni. Nggih. Suwe ra tanggapan aja meneh kok pakaian bahan lucon wis entek. Lah, Lali kabeh, tapi namanya profesional apapun yang terjadi, kita didhawuhi karo sing kagungan kersa, sing kagungan kersa, sing duwe gawe awan iki yen ora kleru. heeh. Kuwi kira-kira jenenge sing duwe gawe awan iki mbok menawa Kok mbok menawa? aku yo ora entuk informasi apa-apa iki. Lho. Lah sing ndawuhi sapa? Aku ki ning kono sing marana ning omahku ki Gur Mas Ari. Lah sing duwe gawe ki sapa, sing ditentake sapa ya ora mudeng. Lah iki engko terus nasibku piye? Lah iki. Lah nek kono keterangan iki ndur aku terus melu sapa? Ya ora masalah wong kowe Bagong anyaran kok. Lah, nggih nyuwun sewu Bapak, biasane kula niku kalih sedulur-sedulur niki kula rekak-rekake netrak Bagong melih. Nggih muga-muga ora ndang mati meneh, nggih. Taweh-taweh. Kok terus medeni lho. Pokoke aku abah iki wis mateni partner pira wisan. Ning enggak, ini tidak membahas itu keperluannya bengi iki apa lho? Awan. Wah, iki kulino metu bengi iki. Awan. Aku soalnya biasanya yang njuk ya bengi dadi kulino metu bengi. Dadi awan iki. Heeh. Tetakan utawa sunatan. Iki awakmu biyen ki nalika sunat ya dirame-ramekke kaya ngene. Aja meneh kok diramekke ditanggape campur sari. Aku mbiyen sunatan ki arep ngethok wek kowe ragate ora ono. Lah terus lho ya wong jenenge wayang wong le aku biyen lak ning Tobong wayang wong. Uripe bapak ya rada kepepet arep ngentake aku. Akhire dinunutke tetakan massal. Ning yo nasibe tetakan massal Nasibe begitu gledak ning tempat tidur, dibuka sarungku, sarung dibuka, arep disuntik bius, sebelahku bengok-bengok. Sebabe Loh ya kelaran to le. Ora sida nguntik nggonku, ora sida garap nggonku, kamu kok wis disuntik bius iki. Disuntik bius ditinggal garap sebelahku. Nggonku tele-tele iki. mudi nengke keleleran. Padahal wis dibius. Ora digarap tele-tele. Terus bius munggah ngantem moto ngantuk. Aku ngantuk ana kirik teko. Kirik teko. Weruh wekku kelar-kelar ki takon weke sapa iki? Kirike tekan. Lah kok nggonku langsung dicopot tek cewek dadi nggonku saiki bentuke ra karo-karuan. Mergo dicopot kirik. Tapi malah menjadikan istri saya semakin sayang. Lah kok iso? Rasanya beda. Mergo ra karo-karuan. Mergo ya bekase kirik kuwi. Nah, aku beda. Kenapa? Aku mbiyen sunat ki ning Jepara. Ning Jepara. Heeh. Terus diukir dadi digawe gambar macan. Terus tak weni Big City. Oh iso to? Iso. Diukir ki iso. Diukir. Oh nek trimo ngene iki umum. Di Jepara diukir.
Loh, lah kok digawa ning muntiran kono, Dinapake. dibietel ngono. Ngono lak dong perajin watu. Bieteli ngono dadi karuan. Lah terus ndase kok apa? Ana wong sunat kok diukir. Yang penting kita mengucapkan selamat untuk yang sudah disunat. Yang sudah disunat. Disunat, disumpit, ditetak. Kuwi artine wis beda-beda. Artinya beda-beda. Sunat suki sudah selayaknya seorang muslim melakukan. Nat nantinya menjadi anak yang soleh. Itu sunat. Supik sudah selayaknya seorang lelaki melakukan. Pik pita kehidupannya dibuka mulai yang wis supik hati-hati kuwi wis mandi. Tetak telah diputus pucukannya. Telah diputus Pucukane kok mosok sakpoke. Lentek. Nah, telah diputus pucukannya, tak akan rugi walaupun kehilangan kulit. Iki menjadikan saiki wong tetak ki ora mung gone wong muslim tok. Wong muslim. Kabeh melakukan tetak mergo ki unsur kesehatan. Nah, menjaga kebersihan. Kebersihan ngono. Nggih, derekaken opo to, Pak? Nah, kene iki wis nyuda gawean. Oh, amin. Nggih, iso nanggap jarine. Napa badhe sunat malih, Pak? Dan manisan pun niki kesenian diobral lho Pak, mumpung kesenian diobral mandal nanggap dan digawe nggih. Harga corona. Wis pokoke ngene iki ana seniman kok sombong aku laris wong kon rene tak fotokopine. Ya ngono Setahun perongos kok aku iki saiki dadi debt collector kok. Wih, debt collector. Heeh. Nagih wong sing ora ngutangi aku. Ora nagih utang ning nagih wong sing ora ngutangi aku. Malah nagih sing ora ngutangi. Nah, Heeh. golek utangan. Golek utangan. Arep ngaturke hiburan apa iki ya nuwun sewu rada gagap-gagap mergo iki mung rada kemrungsung. Ora ngira yen gone pucuk kene. Pucuk gunung. Heeh. Ngenteni ning ngarep pasar ngablak. Nggih. Jare dijemput kok suwene ora karuan ngenten-ngenteni. Ning rapopo ki nyuwun pangapunten ingkang kagungan kersa khususe. Nggih. Wong radi randhat mergi kala kahananipun pancen undelan kono moyo kepethuk mobil papasan. Dadi yo dalane yo ngepres. Sing baku mendoakan anak yang disupit, disunat nanti menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada orang tuanya sing baku. Amin. Yang agama lan negarane uga berbakti. Amin. Awake dhewe rene iki rak mung cukup urun-urun sembur-sembur adas. Nggih. Dadi ora ana eleke. Ora ana eleke. Lah disupit iki namine sinten iki? Anan. Oh. Anang. Oh niki. Oh. Duit. Di. Oh. Kok yo ora omong to. Lah, lho kuwi lho. Sing disunat sing rai putih iki. Kowe gambare gareng kowe ora tanggapan kok ngono kuwi. Nglumpuk ae. Kaine kelumpuk. Tapi rada bangga kadang sing nyambut gawe aku gambare gareng iki dudu aku yo kerep lho ngono kuwi. Gareng pundi? Wis purna-purna pokoke. Nek ora apa-apa. Iki Dik Oktama Anang Julianto, putra Bapak Oktama kuwi laire Oktober anak pertama. Nggih, lho nggih. Oktama kuwi laire Oktober anak pertama. Oh, Dik. Anang kuwi saka anak lanang. Anang anak Julianto. Lho apa? Lho wis lair Oktober kok metu Juli iki. Masa balik meneh blusok. Apa terus dilebokke meneh? Terus didul meneh wulan Juli. Metu kira-kira sumuk mlebu meneh. Yo iki wong jenenge oncek-oncek otak-atik gathok. Nggih, sing baku Mas Anang mugi-mugi mangke ingkang senggang. Biasanya ada mari dan sekolah, saiki arep ngucek-nguceke dan sekolah piye wong sekolahe online. Heeh, sekolah online wis tutup. Ayo wong kowe yo guru mesti yo ngerti. Berarti panjenenganipun Mas Anang ingkang senggang nggih. Amin. Wis pokoke awake dhewe niki mung mujeke wae.
Nggih. Nah, iki utane tibake tak kira ki mlebu Kabupaten Semarang jebule Makalung. Lho kok Makalung? Iki Kabupaten Makalung ngene iki. Kok Makalung iki? Kene iki lho, Magelang. gelang yen cilik wong ki gedhe Makalung. Kowe ora tau Makalung. ora tau tuku perhiasan. Oh iya. Lah yen iki kelurahane Tepungan. Jadi kesingan kuwi dukuhe kuwi yen kelurahane Tepungan. Kok Tepungan? Kenalan dulu. Oh, alah tibae kan oh iya Tepungan. Wong kowe ora tau piknik kok kowe iki. Lho meh pikniknya tanggapan ra ono kok piknik sing piknik iki opo? Nggih, iki arep menerjemahkan pakis wong iki lurahe urung tau apa camate urung tau nanggap rasa terjemahke. Pak Camat Pakis dereng. Ini Pak Lurah rawon iki. Pak dereng. Iki mestine Pak Lurah ya isin arep teko. Lah kok iso isin? Wong rakyate wis nanggap lurahe ibu kok. Sesuk apa? Samparan yen wis coronane minggat. Insyaallah karo Bersih desa. Heeh. Ya muga-muga setengah mainan aja dibubarke. Lewat dine wong tanggapan iki saiki ngono setengah mainan dibubarke. Malah kaya mergawe zaman penjajah. Wah, wedi kaya ancik-ancik eri, nembe jreng. Ning saiki nuwun sewu. Heeh. Sekarang 3M itu sebetulnya nyindir karo kahanan saiki. Kok iso? 3M ki apa wae? Memakai masker, Masker. mencuci tangan, Nah, menjaga jarak. saiki kudu ngati-ati zaman saiki memakai masker ki lak ditutup mulute. Heeh. Hati-hati akeh wong sing seneng nyiarke berita hoax. Dewa Mula lambene kudu ditutup. Terus apa saiki? Cuci tangan. Lah, saiki ngerti yo, wong saiki tangane kudu resik mergo saiki ra diusung wong do korupsi. Oh, Mula sering-seringlah cuci tangan Cuci supaya tangan. kowe ora korupsi korupsi. ben resik. Terus jaga Jaga jarak. jarak. Jagalah jarakmu supaya kamu tidak mudah digesekkan satu sama lain, diadu domba oleh orang lain. Oh, artine ngoten. Kuwi kira-kira. Oh, kira-kira nek kula jaman corona niku ngono Mas. Rada kapiran. Apa? Nanti dolan ning gone kanca iki mesti cuci tangan dulu. Nek ora didek mangane mungkin numbah tangan kok iki mangane ora metu-metu blas. Iki bareng ngomong tangan-tangan itu sengkleh. Divaksin pisan kok sengkleh iki tanganku. Sik yo, jogetan wis sik. Jogetan. Gen anu Mas. Sik nyuwun nggo pemanasan gen metu keringetku. Ah. Nyuwun serampatan nih Mas. Serampatan nggih. Anu, sik ngembang sapa kene? Aku kowe yo iso ngembang. Oh, sambulan kok iso tembang iki lho. Ya mbok menawa iki malah tak kira patung dol jamu. Kok cepatul dong jare. Kae jalur lagu sing gayeng. Sing gayeng. Oh, ben ora kaya ning jero kulkas. Yo. Wah, iki tenan iki. Iya, Mas. Iki kademenku wis tekan sungsum iki. Kok iso tekan susu. Wis. Kenalan sik. Pakai Kok sik iki kenalan. Kene nyerang. Heeh. Iki lak dadine sing ngomong aku. Pakai pripun penangga? Wah, iki termasuk Imina Saitoni Rojin ya iki. Saya kali ojib. Sik dikampus Wis dicangano. ngomongane adem ado omah. Ana wong wedok nyerang ngene iki. Heeh. Lah pripun? Lah wong gur demek ngene mosok ora oleh lho. Ki krek men. Aku ku aja meneh kok ditembek lagi di sawah ngono kuwi wis. Halusinasi. Wis riwayatmu dulu pokoke. Kok riwayatmu Ora sik jenengmu sapa Dok sayang? Duwi. Duwi ki anak nomor 2. Nggih. Duwi sapa? Setiani. Duwi anak nomor 2 sing setya tuhu marang garwane. Ah sing ngomong sapa? Kleru. Lah kok iso kleru? Mbokku ki jenengke aku Dwi Setiani kelasne gelo. Ngopo? Lah Dwi ki loro. Terus Setiani kak katresnan. Dadi katresnan sing di nomor 2. Kula ki ndek bojo pindho modar mati Gusti Maru wae. Kok malah curhat. oh ki jeruk caplok bocah iki.
Durung caplok ngono kuwi. Heeh. Durung caplok lho. Dipangan iki mung dipangan sing kaping 7 terus dilepeh, pangan lepeh ngono. Terus maksudnya guaan ngoten. Ya ora ngono wong lelakon iki wajibe nggo dilakoni ora kena disoloni. Ora omahmu di omahmu. Kula ngampel. Boyo lali. Ngampel gading. Ngampel mriki mbajul kesupen. Oh boyo lali. Heeh. Boyo lali. Ngampel. Upama Mbak Dwi iki diupamake kembang jenengan dadi apa? Lho yen pasangan yen kono kembang aku mesti tawone. Kok iso? Lho bendina ngentup terus. Ala apa ya isih kuat lho. Loh lah ya dikompresor kok mburi lah ya. Wah, iki sing ngomongane ora penak. Aku kok maido ketoke biasane nek wis amit sewu nggih, amit sewu rodok mambu lemah ngene iki kon ngalor ya. Rumah sama aku ya ampun, piye kok mambu lemah. Wong kok senengane Pripun lho? jangan lihat castingnya. Casingnya. Ya, mungkin Lho ngomong wis ra tekoe tetep darani mambu lemah ora kanggo lho. Ora kekoe mergo kandung dadi late budhe. Oh, piye saya? Wah, seneng ya kowe ana wong. Pripun le? Cak bagus mimi nggih mimi. Mimi. Ki batine bocah iki pake iki ngopo? Awan-awan tumpuran putih Dewi. Nggih. Dewi. Nggih. Nembango sing seger tak jongketane nggo Oh golek keringet. nggih. Golek keringet nggih. Iki penyanyian kelarisan Nggih. nyanyi pisan nguyuhe ping 3. Lah niku wae pangapunten pempese keri. Oh biasane nggih pun pempesan kok. Aku tahu kepethuk ngene iki ning alun-alun Boyolali. Oh nggih. Wah, baru tak ya ngono. Lah padha to. Mi gek iki lengganamu sing urung bayar 75 kae pi. Ninggal sarung. Heeh. Oh alah. Wis agak nebi kok. Napa nggih lho. Timbangane aku mung kurang 75.000 tak 50 sisan. Jadi aku tanduk. Kurang selawe. Ning iki ngono, Mas. Banji nek ning nggon nyepan kene iki pas. Ngopo? Ora usah ngumpetke. Urung wis Langsung silang dhewe. Ora sing ndajak taleni rakyat ndel mundur. Aku yang main Semarang wo panas sak nongol terus dicor. Terus Diatur kengkang gumyak, Cok. Nggih, Pak Digaren gen jundil-jundil. kaya manuk kanyepet. Kambuk. Wah. Iki jenenge ngepos. Oh, Kak, sapa golek tisu?
Suaramu pepek. Iki ngepos. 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 Gitu. Hak koyo ngene. Wah, menggah pindo aku. Menggah pindo. Menggah karena secara hukumnya semakin dingin udaranya tuh semakin tipis oksigennya. Oh gitu, berarti maksudnya jenengan betah oksigen. Butuh napas buatan. Wis iki wae yo coba ngono. Wah, agar maju tak baca. Mami, Lho, nek kene oksigene sithik. kene mi alah gak lho mi. Iki oksigene akeh. Gak mi alah upung Aku tak golek cupang iki kowe arep ana mundut. sosok. Lah, Golek arwana. ya kuwi bodine karo cangkeme iki gede cangkeme. Ngendikan nak waton pas lho Pak Gareng Aku iki guys. lah kaya ngene iki biar ngegan aku telu kok. Lengganane jenengan Pelanggaran utama. Oh, biar sing ngene iki. nggih. Ngene. Bagian Bagian serat didoni. Gratis. kok Apa kok ya? Aku bagiannya langganane Mbah Gareng sing utama, aku bagian seret didoni. Terus langsung unyu. Jawaban dhewe kok. Ini perlu dijelaskan, kok ndak asumsinya dadi kleru teko ngendi. Enggak maksudku ngene iki biyen sing bagian makane aku jajake iki. Oh niku. Ngene ngono kok ya betah urip ya. Kok ngeten iki, justru kok ngeten iki komplit-komplit donya ning marai gayeng donya niku kok ngeten iki. Itu yang jawaban yang tepat itu. Lah nggih niku, nek ora nek kono ndak ora gayeng. Dunia itu penuh dengan pesona, satu di Oke. antaranya itu. Loh, nembang ora tau parfume wae. Niku wae pun kreok ning jenengan dereng dugi mriki. Ora sengaja ora tak tonton, peruna aku pengen nonton dhewe ning kene kok. Oh ngoten. Niku kreok meneh. Mungkin kreok meleh. Nah. Dalke kan kreok kan gulung-gulung nggih. Weh, Anjlok galengan niku barang mboten apa-apa. Aku seperti karo Bagong kok. Kok sik iki ya? Iki tembange sik tembange bari kapan? Bare niki mengke. Kinten-kinten jam 5. Ora tembangmu Lah iki iki jam 5 mengke lah kula ajeng ngrampungi. Sak enteke salat. Oh, lho.
Bagong pinter, solar. cerdas saiki. Iki jadwal apa kok bubare acara ngenteni solar iki jadwal apa? Jadwal corona. Jadwal corona kok. Lho kok ora ngenteni panggunge ditarik sing duwe. Kok tau selesai. Pokoke harga corona ka Bapak cocok masak. Cocok. Tekan jam 10 ya, Bang. Matok nggih. Matok. Aku wis ora ngemiki ning omah dadi santai tenang ya. Hah? Lah kok miki aku ning kene? Wis semono gedene genjong mik. Wong kok cacul ngemi aku ning kene. Urut tuwa. Tibake mele. Pandiro sing tuwa. Mas Bagong urut tuwa. Diurutke sing tuwa. Dadi malaikat iki nek arep njibuk kan urut saka sing tuwa. Oh, lah kowe rung tau tak terjemahke mati. Gelem apa kowe tak terjemahke mati ki apa? Ayo. Iki wis dadi viral lho iki. Sakal. Iki bahanku mati iki dadi viral. Dikira aku dukun tukang nebak wong arep mati lho. Aduh, lah iki. Kowe ngerti mati? Boten. MATIN. Manusia semua mengalaminya. Tidak ada yang tidak karena itu suatu takdir. Leres. Akan tetapi datangnya tidak bisa diduga-duga. Kapanpun saatnya siapapun bisa diambil. T. Tidak harus yang tua dulu, tidak harus sakit dulu. Sing nom kuwi ya iso mati dadak. Iki syarat mati niku mboten kudu nom, ora kudu tuwa, ora kudu lara. Kok sing alhamdulillah kok sing disebut sing ngeri banji ki ora kesebut dadi ini sing penting lenang apa wedok banji ora enek. Banji iki mung hiburan. Ora ono dalam kategori. Apa asline dia iki menyusahkan dirinya sendiri. Nek ora lanang lho wedok kene banji kan berarti awet urip. Iki sok gur karek dhewe. Sebabnya apa kok awet urip? Sebab nek mati bingungi. Bener nek lanang almarhum, nek wedok almarhumah. Lah nek kono Aluminium. lah aluminium. Wong status. Kari ini semua rahasia ilahi. Jadi kematian itu tidak bisa diduga, tidak bisa dibetek. Ora kudu tuwose, ora kudu wong sing lara. Waras wis tekset yo akeh. Oh, ngoten. Kira-kira iki kapan iki? Lah kira-kira Ya delok kupinge wis ningkup iki. Kaya kuping singkop kaya lara jero lho. Nggih. Wegah kowe padahal kuping kuwi tak gar-garke terus lho ket mau. Lho kabeh iki Wis wegah. ngerti kowe goleki patiku kok. Lho, kupinge duwi iki lho, cilik wis ora metu. Kodang telinga blas. Kuping kok megari kuping wajan kok piye? Kabeh menungso kupinge ningkup. Ayo tutupe kurang sare. Jeng, masukin. Hak kaya ngene. Lagu penutupnya kok warna-warna lho. Oh nggih, lah penutupan nanti mawon termasuk pripun? Iki mau penutupan preman-preman pensiun. Jane mengke nggih. Ana sing mau pertama aku wae lho ngaran Nggih. Lagi nak sae nagitan ku kapan-kapan nek jenenge asal jopo plecak Grupe apa? Grupe apa? Nagitan ada. Nagitan ada saka Nggih, saking Boyolali. Nagita. Nagita iki saka tembung Nagio. Nagio. No, yen wis nanggap pisan wong ki bakal ketagihan. Kepengin nanggap meneh. Ning terus pimpinane niku jenenge ra patek nyeneng nggih. Lah kok iso sapa Nagita? Dewi Ciblek Oblowati alias Banji. Dewi Ciblek Oblowati. mbok disingkat kowe begegek ngono. Kula kajen Kaya sapi terus begegek lho. Lah wong kuwi wong jeneng nganggo oblok bareng. Kok kaya kaos oblok. Mas Salim riyen mang tangrep Ndi? nama asline sinten? Nek jenenge asli sapa? Sapa, Mas? Nah, ngarani slamet. Maaf ya. Maaf Mas Bagong, Mbah Gareng. Jeneng asli ora sombong ora piye-piye, jenengku asli Slamet. Ora percaya slamet.
ora metu sungune. Lho, sunguku ki jedule nek Mas Garing karo Mas Bagong ning kamar mandi mburi, sungune metu. Lah kae ning Solo kan alun-alun Solo kae metu sungune kabeh. Lah kae beda, kae pas mangan. Ku Kiai Islam ning ora apa. Cik. Ya, muga-muga ngaku laris ya, Nduk. Amin. Ngaten. Pangestune. Ning sabar iki Cik. mergo kahanan sik kaya ngene sabar wae. Sabar ye. Sabar. Mbah nuwun nggih. Nggih. Ya Wi Dwi Ki Dwi Marantani. Eko Patmosari Dwi Marantani Pak. Teri wek. Wek. Kaya buah. Eko Patmosari. Ngombe pisan Conggone wong ngombe. ngombe pisan iki nggo jamu. Dwi Marantani iki wis rata sak tanduning badan, wis ora sadar. Lah ping 3 wek. Apa ya sak kulino ngono? Berarti iki teman aku mari mendem ngoten. Mbok menapa ngono? Aduh, nggih kuat matur nuwun. Iki ade iki yo kenalan karo piyai kene. Sapa ngerti rezeki gethok tular. Amin. Dari sini engko ngrembet karo bapak-bapak ibu-ibu. Pokoknya dalam masa pandemi corona jangan takut memanggil grup kesenian. Iki diskon cuci gudang, banting harga, wis obral, murah meriah pun pokoknya kesenian waktu ini murah meriah. Masih dapat bonus. Bonusnya apa? Lah ini Saestu, Pak Marsudi saestu niki bonus iki. Oh bonus saestu. Mbah Garing oh bonus ngapusi. Wah, ngapusi Mbah Garing lho. ngapusi seni yen aku teko wujudku kok bagio kaya asli ora bakal payu. Yo tak apusi aku